soto babat sambal isak mangkok kopine loro. Monggo. Sendok pinter sampean nggo sendok dhewe. Iya no, kreatif iki. Delok lontonge lontonge dicekuk ngono ya. Oi, bisa direne loro. Pa telore bulat. Ora ono. Oke, soalnya sini kok lasan. Keton aku ora. Nek goblok aku ora nggo apa to. Keton kok ane HP nang. Aku ora tak gowo. Dhe loro telu ambek sing ane ora tak gowo. Lah wis dielingno mambengi malah ora digowo. Ngopo ngelingno? Iya ngono pawon iso digowo, Mbak. Is aku duwe telu malah ngomong ngono iki ngomong.
kon mulo nang kanyane. Rasa-rasa sembyo kuwi. Yo mesti lagi jane yo ya. Tapi enak sih. Wis iki lho kok gak asik kan. Mas kenapa gitu? Kayak panas sih. Thank you.